motor nalpotnya kebakar. Iya, motor pranting anco. Iya, duri motor ganti emek, Pak. Duduk makanan, kenyataan bisa ganti apa? Motor nalpotnya kebakar. Lara ningati. Ya beli langsung lara bae bocek ya. Dihina caci maki. Wong ora duwe kakene sugih nambuh. Nanging senyatane kakang wong ora duwe turut tanah wong tua yen pengen. Oh, anak cantik awas aja gelem karo bocah kian. Bahagia. Disaweri Depok, disaweri Depok, disaweri. Nah, organnya disaweri. Terus nak. Ampun. Nenek cantik pengen dikawinan sirah. Iya sun. Nenek cantik mana? Pengen gak karo anak ewak alur sing sugih sawah. Ah, topik. Beli. Apa bu? Kati karo topik. Yang, bokat bae ya Bang Kalur. Iya. Bokat bae jadi. Wong karang ampel. Pak RW ajak lalen. Pak RW. Pak RW siapa ya? Pak RW poncot. Poncot. Duduk kakang orang lima. Ning ucapane wong tua, tapi kakange rumasa wong di duwe harta. Arep diempani apa, arep disandangi apa, apa sira orang ngacang ngawin anak kita. Iku ucape wong tua, kita arepan dimpani apa baik gak? Ora ora anaknya kalur bapak tekawin akhir kamu bang karo papa RW poncot ora karo sirang nak kita nih demen sun arep demen arep sapa kita sayang kita nih sayang ora sayang kita nih cinta cukup karo cinta baik nak. Emang kudu nganggo apa? Ya nganggo harta dong. Beras. Nganggo duit dong. Beras. Bisa. Nyicil. Ayo mau duit tak nyicil. Iya sih. Orang duwe ya kayak kayak emang. Ewas nonok cantik. Aja gelem. Ibu Sairo, Baba Erdi. Ibu Sairo. Bocah kaya-kaya leh satu leh satu semati utang satu sawah utang satu
katakan. Apa? Batur marong atus gak sikile pira coba hitungan. Sikile papat papat papat. Pira. Ya berarti walu berarti royas. Bakatika. Reang papat. Ya kurang. Kurang ya. Satus maning. Satus maning. Satus maning kau dapat saya. Kau mantul jari gorak kamu. Mantul sirama mula nega. Satus maning. Yang satus maning gajah kayu. Oh nono rakos mbak Perdi satus maning nengan. Kau selamat datang untuk bidadari cantik. Ong dah ong nanti dah ong ya. Kakang wong ora duwe di empani apa? Di empani apa ya? Di sanjangi apa? Apa sih orang ngaca ngawin anak kita? Iku ucape wong tua. Kanggo nonok cantik, sing endi bakal lur? Nonok cantik, ora weruh, ora paham. Ora. Rianggap ada. Hai, siapa kini? Nok iyo, nok wong di nok iyo, wong karang ampel sun, nok iyo, wong karang ampel, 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 nok iyo, wong karang ampel. Eh, kini nok siapa? Nok ayah, nok kamu tu. Eh, nok iyo, wong karang ampel. Nok iyo, wong karang ampel. Iya, kita kare kita gak kata ngeresun. Kita mau kata ngeresun duit ya kadang ampel. Oh, nanya-nanya. Iya, mulanya. Selamitan bae bakal batur tu pai duit kene njaluk duit. Mulane kita masangin kowe mau jago duluan kok. Priwe rasane, priwe rasane? Rasane. Ya. Ngemek duit e bek. Ngemek duit ke. Duit e pecis. Ah. Oh, cak ya. Kalesan bocah rilo kan ngejeki duit kuno. Kita putar sate lagi untuk nak ke Wong Karangambel. Keluarga besar dari Karangambel, selamat datang dan selamat bergabung bersama Nyonya Dasmara. Lalanin ngerti bikin aca cemaki
Ampe. Karang Ampe. Iya. Anu tak kau dolan di Karang Ampe. Banyak sih. Ngejenguk iyo demen, wong tuane di demen. Pisan ngajalane, duduk kangen bune. Turut tane wong tua yen, pengen bahagia nok yo. Sing karang ampel, iya, bite anyaran.